kali kula ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun jenengan panggil kali kula langsung ditempel lah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel. mau. Kaya wong lanang apa petuk tatin kok ditempel. Wala yo, langsung. wah iki pedo. Iki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk jeneng we kleru kok saiki malah ngandak arep ditempel iki maksudnya. aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel. Sik aku arep takon. Oh. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to. Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Namun Oh, maksudnya ketemunya menjaluk ning pasar tempel. yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggap ae mong. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta enggak mau dia 1 jam. Untuk nyanyi. Gila. Ora sombong to gitu. Iki jane ngandake endi to? Jenengan aku lo calangi di ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah di Parang kok tugel ndasku. Lho, betul purun ta? Ora gelem ta? Yo nek di Parang iki piye? Yo gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetake lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah, iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku takon gak sih mau kok. Pripun genahke di Parang iki maksudnya piye? Mang piyayi Parang niku lak enten sing ngajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene ning Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi ning Parang kok ora gelem? 40 juta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Dalang. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Otare. Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak? nyamuk. Ya ini kan nyamuknya betul. Lah ya kuwi nek urusan di Parang di Palu ya kaya ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misalnya arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya kesel lho San. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone. Ora di tok-tok. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, ndalang di Palu ora kok di tok-tok gitu ora. Yo konsepnya padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan mau. Iya. Oh, ya ngopo paling kowe mau ra gelem lho. Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Awakmu gelem apa ora? Cah loro ditangkap 60 yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem ora? Sedeng apa ora? Pertanyaan sepiro gendonge? Engko nek Pertanyaane gendonge sepiro? Boyo takon penonton sik audiens ditakoni. Gendonge cilik. Gendong enten mboten ngono. Cilik kok gede gendonge. Kok nek ra sedeng ning lumayan Oh, lho iso bisa. gendong. Ya iki. Lumayan daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah yang di Lesan, Kalimantan, Papua. Papua kuwi Terus ini Perkenalan matur dulu, Mbak, sembah perkenalan. nuwun anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. ke sini nek iso Iya. awet iso gelem nanggap wayang iso tetep budaya kuwi wis poin banget
Apa Ya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah. Oh, panjenengan iki aku yo bingung. Kok iso bingung? Sono beling